Iki manuk ungu ngalem melam-melam basa mambengi sahur bareng. Ya boloring ki Lur. Internet. Iki sing uh, sing ungu ju, jeneng iki jenenge Pranki. Iki live Jawa. Nek sing ijo iku jenenge Deborah. Iku Pranki Australia. Apa jenenge manuk? Manuk larang ngumpul ya ning. Nek di demek dolor. Ini teman-teman tinggal memperluas dan tanggung badan. Bajur, kejut, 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 loh. Jadi, mana mau suka? Jadi, loh. Depo dah, depo Kamu mau makan nikel ya? Depo lah. Oke, udah makan nasi ya, guys. Lanjut, lanjut. Aku puasat, tahu? Ah, iki. Frankie, hey, mau lagi nak? Nungguin tak kayak satu saya, bukiriyo tak tak cilan yo, ki ano ki pasoh yo. Oke, pulau Sakmenese tak kabari yo. Loh, iki loh, iki. iki si sak nganu pinter ngjoget-joget iki jenenge debora. Nah, sak nyaut-nyaut iki jenenge prangki. Padha-padha ngalem e. Wis ya, tak kandha men oh pengen sekelemu, tapi yo kan larang. Mandang sugih iki. Wis